Alhamdulillah. Matur suwun panipun Bapak Panewu sampun panyerahaken dhateng panipun Ibu Hajah Suratun lan alhamdulillah Ibu Hajah Suratun kepareng maringaken dhateng Mas Dalang Yusuf Ansori. Matur suwun. Pandunganipun panipun Bapak Panewu lan Ibu Hajah Suratun saged andayani pagelaran ringgit lan secal wonten dalu punika purwa madya ngantos sunatan sadhi ngetok barokah saking Allah SWT. Amin. Kode nggih. Kadhegaken sumangga wekdal katur dhateng Mas Dalang Yusuf Ansori ingkang kedhereken karawitan angsor laras. Kinarya bebering cariyos Bagong Duto. Sumangga semangke kawicaksana dhateng Mas Dalang Yusuf Ansori sak sekabehipun sumangga katur. Nuwun matur nuwun.
yen sembah nireng ulun kapurba risang murbeng arat Yemang kanan ingkang sileng tasih Om Mawa uga kang sawaka Masireng telahan Yewang kanan mamuju hengwang Lahim awik namastu punama sidhem Om awik namastu silat mring Jewang Jagat Arana Sirantandha kawisaning bisana Sono sinamung langaning kula wis tumaksih lestantun lambahing Buddha Jinantur tutur katila tulut mring Radeng Maradya Winursita engko praming niskara karanta diya tumiying jaman purwa mangya tekap masananing gubitotan murung renggeng melambang matumpa-tumpa marma panggeng panggunggung sang muring kota segebyar dumadining wayang purwa Purwakaning kandha linarik runtuting basa dongeng kunung musurasa yen linarasaya kaos mulat sari urang rasa wani wuruhing diri rasa rumangsa ing rumangsani lir jalma ngilu kaca jarwe wus rinakum caing carita lebecik wus gemelar jroning pakeliran yaiku sejati amriksane pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darum Yakartika terus pinulpu kedrating ngawasa sahari ratri hangidri bawana purwa teking duk sino gilir gumandhi teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetungkulan tangkar tumangker kaya sinarambun kaya japating grembyah dado padhanging kutu-kutu alang atoga buron wono miyang buron toya dadi branaan tanpa wicalan padhang nerawangan sinaring Sang Hyang Retawi ingkang ngarsa merbawani jagat mungguing jagat wetan duk mungup-mungup mungguing kalingan wukir abang merngangah lamun keksi ayah hadilat dilato bumi
saya dangu sumerup Sang Hyang Arga katon seblak kanan kiri kabenges mujer kaperbawan sinaring Sang Hyang Basanta tenentu katon iju ruyu-ruyu hamangku kuning keng biru moyo-moyo pucing gunung kinemulan getanu kasiliring Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutra Mega tanata wis dangu selaing kawula dasih den luarsa ngupaya buga karep Tegal sawahe anglur sila tanana bedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulu kuning anggiring raja kayane sawane ana pirembakan Soma Rewangi Sang Hyang Arga saya dangu saya inggil sinaring jagan wis katon melok during kiblat papat lor kidul wetan kulon anengge kumlaring papan ijo ruyu-ruyu indah asri papane anengge tegeng Karang Pradesan kebawat kebentan negari Ngamarta anengge mapan wonten ing padukuhan Karang Kadempel papan milikipun Kelurah Semar Budranaya Kocap ing mangke ketingal ijo ruyu-ruyu tetandurane angrembuyu gegedhongane ambyek moe nganti kaya manglung-manglung wit-witane pala kependhem pala kesimpar pala kumantung sadya tan kuciwa cinawi tukulan kang mawe kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya ite iwen sansaya ngrembaka lamun miyang aglaring mangunan lamun manci sarap surya samya mulih marang kandange dhewe-dhewe datan ana carane kandhang nganggo pinancing malang lebet tebih saking tindak sansaya sinansaya wada winada ananing mung mat sinambatan daya dinayan suwi-suwi wis mapan satring jejiban kang pinuji teman mawujud pilenggaing kumlaring cipta rasa karsa hambabar karya kenging binasake nalika semana padukan Karang Kadempel dengawontenaken parepatan agung madaning parepatan mapan sak telunging pendrapi agung padukan Karang Kadempel bocah ing manggi Kelurah Semar Budranaya ngawi sangjaning para putra miwah para kawula wonten ing padukan Karang Kadempel bocah ing manggi ing sedya den kawontenaken pirembakan wikatus ugi ngawi sangjaning para putra ketinggal bisawanipun Atmaja pambarep Kelurah Semar Budranaya ananging Kelurah Nala Garing kadharaken ugi Atmaja angka kalih ing Karang Tumaritis ananging Kelurah Petruk Kanrong Bolong kadharaken ugi Atmaja Pragiling Kelurah Semar Budranaya ingkang minangka Ketua Pemuda Karang Kadempel ananging Kelurah Bagong ya Kelurah Cepot bocah ing mangke ing jauh tinggal pepak handir sagung kang samya semewa yayah ruping samudra ing daratan gendera rontek umbul-umbul kiterangan danu yayah mondeng mangsa labuh payung megar mendi jamur barat ing mangsa rendreng tumbak ing aran kaya jati ngaraning mangsa katiga parandene ketinggal tidhem jinem madyaning parepatan aku ing Karang Kadempel nadyan gegudungan datan ana ingkang obah samirana data lumampah kapiyar sumung swaraning pratungga mewah pangli ing waranggana Siguru amurwani pangandikan jatuh kumbang biji padika Kelurah Semar Putra ingkang dereng kababaring lisan
lengranan ingkang sasangka kumenyar mangrenggo rumeng pure mangken tanpa jireng emas murut langit Saritinon neng pasewakan busana maneka warna Papos piteng Udyono Myang Panjra Sarwarukma Renggeng manhik nara awata Obro prabanyo kang sumirat Obro prabanyo sumirat Panyaring tejo lelewaran Lerki laci sireng tade
wimbo kekondo mrek wingeng katiping maruta mendo separan mangambar ungas ngebeki madyaning pasewakan tandya mbel gegek ugek sak dulita mel aja suwe aku gawe nglumpukke para kawula mergo jenana wigati sing kudu tak aturake kok iki kok kahanane isih sepi mau kok ora ana kumliwering wong babar blas anak-anakku telu cacahe wis padha tak belpun jarene saguh sowan ning Karang Kadempel lah kok wiwit jam 8 iki tekan jam 10 kok urung ana wong babar blas nggonku siaran ana masjid ya urung padha teka kawulane mongko undanganku genduren biasane kawula Karang Kadempel iki kiyenge mangkat ana tulisan genduren lah kok iki sepine ora sepene iki janjane do nendi ya Truk bapak iki ngantuk wae mbuh awake dhewe sowan rene ket mau kok jarene ora ana wong babar blas wah njaba ki akeh para warga ing Karang Kadempel kok bapak ora pirsa ya Truk ayo mbok menawa lagi ngelih urung madang ya urung ketok Semar ki nek urung madang ki wis lamur ya kaya aku ki ya ngono kuwi lah iya mula awake dhewe iki kudune sing matur kula nuwun kowe sing barep kowe kudune sing iso matur siap oke Bapak Semar lonan amit pasang liman tabe tinebehna nglodune demawaing tawang towang linepat ning tulak manuk marang paduka amiji dumateng wiswan paduka wontenaken parepatan agung wonten ing pendhapi padukan Karang Kadempel ingkang estu Brawira wah ora wah tenanan iki ya pendhapane jos tenan itu iya kok kae penuwune malah saka maoni ayo mbok menawa kombinasi kaya wis ngane-anehi sampun kentelan kewala Bapak kula menika sampun kawit jam 8 enjing kula mau ngantos sak menika tabuh sedasa menika meh adan luhur kok panjenengan malah kendel kewala menika janjanipun wonten wikatos menapa sebab kula menika kaget Bapak menika caos nawala utawi paring nawala kalih kula kalih Petruk kalih Bagong menika janjane gatine napa gareng diboyongi sowane gareng ditimbali karo Bapak Semar Petruk uga ditimbali karo Bapak Semar Bagong ditimbali karo Bapak Semar mongko Bapak menika pirsa piyambak anak-anak menika sedaya sami sibuk nglampahi kewajiban alah sibukmu ya werna-werna aku ki kegiatanku ngarit kadang kalau nek paingan aku ya mangkat ing pasar wedhus tak gawake dam iya
Mila paduka sampun ngantos kendel kemawon. Samrika sampun damel kuciwaning manah. Para kawula ing sapedukan Karang Kadempel menawi paduka ngantos sak mrika kendelan kemala. Bapak Anjrah Kang Puspita Arum Kasiling Samirana mri sekar kadung ngas kandanyo mawe laras retnaning driya dadi gawe kaget atiku. Iki lah kok iso iki sulapan apa piye to? Sulapan pripun to, Pak? Kowe iki kok ujug-ujug lungguh ning kono iki? Lah tekomu jam pira? Jam 8. Wah, tenan truk ngelih gitu. Bul bareng disuluki njur teges ya ora apa-apa, pakeke. Mekaten Rama. Estripun kula menika sampun suman kawit tabuh 8 enjing kula wau. Ning ngantos jam 10 ki kok bapak ki gur meneng wae. Sampeyan ki meneng wae. Janjane ning apa? Anak-anak ki nganti bingung. Ket mawane ngene kok bapak ora gek paring dawuh, ora gek paring pangandikan. Mongko wis ket mau. Kula niku nenggo wedange teko. Ha, sampeyan sampun dugi. Bapak Semar kula aturi paring dawuh, janjane enten wigati napa nglumpukke para putra sartanipun para kawula sak Karang Kadempel. Wong tuwa ki nek kokean pikiran. Ngene iki lho. Sangka budreg nggonku mikir, sangka kejeron nggonku bingung kepiarepku ngayahi sing kudu utawa sing dadi kewajibane Semar. Aku siaran nglumpukke para warga wis do teko kabeh sak Karang Kadempel. Iki anak-anak wis padha sowan kabeh nyaket karo Semar. Bareng teko kok aku ming nyawang kosong blong ora ana wong wing. Aku njuk ngapura nala gareng. Mboten masalah. Pancen mata tuwa menika. Matane sapa? Mata kula. Menika pancen nggih nuwun sewu. Tiyang nek koken pikiran menika kebebanan pikiran menika nggih kados mekaten mriku. Ngantos kula piyambak menika nganti sok mikir, duh iki engko piye arep ngayahi, engko gek-gek ngene, engko gek-gek ngene. Niku kedahipun menika mboten angsal. Sebab kula menika minangka titahing Gusti, kula menika mboten pareng mboten ming kula. Ya. Ning sedaya titah menika minangka ing dipun titahaken Gusti. Nek percaya temenanan karo Gusti kang akarya jagat, kang murbeng dumadi, awake dhewe niku janjane mboten entuk kebebanan. Awake dhewe niku janjane ora entuk kuwatir. Ora entuk duwe rasa was-was. Sumelang kok gek-gek aku engko ora entuk wedang. Kok gek-gek bar wayangan ora dingoni. Ngono, ngoten niku mboten pareng janjanipun. Mila kula lan panjenengan bapa minangka titahipun Gusti ingkang akarya luka, kedahipun kula menika ngabekti sartanipun ngibadah, sartanipun manembah lawan
pangeranipun piyambak-piyambak. Mila kula aturi paring dawuh wigatosipun menapa ngawe sangjaring para putra. Wis teka to, wis suwe to tekamu to le. Sampun. Aku tak mbagekke karo kowe sik. Nggih. Waduh slamet tekamu lho Gareng. Wilujeng Bapak. Paduka marang amiji dhumateng pisuwan kula wilujeng kalis ing sambikala. Widodo tepi saking Rubito kemarang kula ngaturaken sembah sumangga ming pabekti kula kunjuk santapu padha paduka Rama Semar Badranaya. Kowe ngaturake bekti karo bapakmu ya tak tampa nule ora liwat pengestune bapakmu Tampanana iki. Sampun kula akan pundi nggo jimat paripe entaene kasantosan. Prayoga nanggonmu niku. Sampun boten kirang prayogi. Mitra kantong bolong apa wis suwe leh mulinggo. Ampun tet mau. Wilujeng sowan kula. Aku rung bagekke. Oh bojo. Slamet tekamu kowe to. Nggih Pak Wilujeng bekti kula kunjuk. Iya tak tampa pengestune bapakmu Tampanana. Nggih, kula pundi go jimat. Lah iki endi? Bagong iki endi? Kok ming wong loro? Biasane rono rene ngalor ngidul ngulon ngetan ki nut grubyuk. Teng wong telu kabeh iki kok ming wong loro. Lah niku sinten? Semari matane siliweran. Hus. Gong. Anu bapak ora ngono-ngono kuwi lho. Matane ora awas kok ning Bagong ngene keteket mau disalami ora. Oh ya aja kaya ngono kuwi to Le. Iki bapakmu. Wes. Wong ora karo. Iki Bagong. Basa. Basa. Cakok. Ngono ora? Manut sawat. Bataku raimu. Sisan akeh arep tak go gawe tuku. Tuku apa? Tuku bataku. Bagong slamet tekamu. Wilujeng Bapak. Ngapunten kathah. Kaluputan anggen kula matur kawon Jengandika. Jalaran kula menika kala wau saking griya niku kula menika pun diuring-uring le bojo kula. Lah sebabe ngopo? Jalaran kula menika konangan weanan kalih wong wedok sanes. Tenan to. Kandhane kok. Ya gur paet cah iki. Lah menika mila kula bidhal saking griya. Tumuju wonten ing Karang Kademel menika raos kula esmosi. Bojo mengkari ngopeni wong lenang. Wis goleke dit, goleke nafkah, ora matur nuwun, malah ngumreng-ngumreng, malah sandangan kula diwadahi koper terus kula diuncalke koper kula. Ayo iki wis ora pisan ora pindho iki ngono kuwi. Wah, semen aku menawa kendel to. Modalku wani. Tau disadap bojoku gaweku. Iki apa nek WA kaya ngene iki kok isa ning WA kene iki maksude kepiye? Wis nduk wis lalekno wae. Ya sida kuwi aku wis arep ditundrung. Ya ngene iki tru abot-bote urip melu mara tuwa. Iya. Mangko aku arep tak bangun sih omahku. Ngarep anu kae apa cakruk. Etan omah kae tak bongkar. Ya. Terus etan omah sing nggon kolam kae tak bongkar, kolame tak ilangi, tak imbi bataku semubeng. Rencanaku nggo tak kei TV, dadi nek nonton wayang ki iso nobar. Iya. Lah etan omah mengidul kae tak wane gal palum 6 meter kuwi ndelalah wingi kurang. Oh. Sangka tak nggo motif ungkik-ungkik. Iya. Ning ya kabeh kuwi merga saka pangreka dayaku. Nggonku golek duit ki pancen rekoso tenan. Iya. Luwih-luwih taun 2020 wingi kae kaya usum wayang ana kowe. Kowe ngerti dhewe to? Aku dhewe ya minangka seniman kuwi rasaku abot lho golek rejeki. Seniman kowe mung wiraswara kok. Lothong. Wiraswara kowe aja ngremehke ngono kuwi. Kowe iki aja sok seneng ngremehke ngono kuwi.
Petro nek ora dadi wiraswara ora iso mangan, ora iso makane anak bojone, ora iso ngopeni awake, ora iso ngopeni keluargane. Lah kowe iki arep iki anak Semar nadyan to ragil dhewe ning kowe sukses dhewe ya njur aja gembelo sirahe njur gaweane kakang-kakangne diece gaweane kakang-kakangne dinyek dumeh aku blantik njur to ece awake iki tuwa dhewe randang rabi mula ya mula ki golekna senengane kok ora pahit ora selamat kamu Bang. Wilujeng Bapak. Bekti kula kunjuk. Iya, kowe ngaturake bekti karo aku tak tampa pengesune bapakmu tampanono. Wilujeng bekti kula inggih, kula pun dinggo jimat prayogakno sambut Mirang Mayogi. Nuwun sewu, Pak. Niki kula pun ketwau ngentosi, malah dikethok karo cangkeme Bagong niku, Pak. Nuwun sewu janjane bapak niku enten wigatos napa kok lumpuke kalih para putra sartanipun ngawe sandening para kawula, para warga. Wonten ing tlatah Karangkadempel. Mriku wonten wigatos menapa sak menika kula aturi paring dawuh ingkang tetela. Babakan panjenengan menapa ingkang dados wigatosipun paduka ngawontenaken parapatan agung menika, Bapak Semar. Marika den prayitna semuriris eka balik Titiyane kondo yoni trisunya purnama sasi janjane ngene ya le nganti budreg nggonku mikir nganti iki aku mau ra weruh kahanan Pendrapa Karangkadempel kawula wis padha nglumpuk anak-anakku wis padha teka sowan kabeh marang kersaning Semar Badrana ya iki janjane aku ki duweni gegayuanku ki aku kepengin ngetes kepengin jajal lan sartane aku kepengin neder karo katrimaning uripe Semar jalaran para warga ing Karang Pradisan ki kahanane wis morat-marit kahanane wis ora karu-karuan siji para warga ki ora padha gelem manembah karo pengirane dhewe-dhewe ora padha iso guyub rukun ora padha gelem gotong royong nek ana tanggane sing duweni bot repot ora padha gelem nyengkuyung manunggal tetunggalan dadi siji iki kabeh mau disebabake mergo saka para bendara Pandhawa sing wis lali sing wis padha ora gatekke karo kahanane para kawulane lah iki sing perlu ditakokke iki janjane sapa sing ngomong para Pandhawa sing ngomong para Pandhawa kuwi ya ming bapakmu ki peranganing dewa nadyan to nuwun sewu bapakmu ki ming wong kere ning ora kok teges aku ngegungke karo kadewatanku ning aku ki janjane pangejawanteng Ismaya mula nek nganti ngerti kahanane para Pandhawa kok dewa ki meneng wae aku minangka sing wis dadi kawula cilik kawulaku padha bosah basih ora karu-karuan nek ngerti kahanan kaya ngene iki para bendara kok gur padha meneng wae sartane dewane padha meneng wae apa ya bakale kelakon Semar dadi pamonging jagat oleh sidhem jroning pasewakan wadya tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendra Tama mangu nenging lerwu sing duka cipta perbuti mandana raras
Oh, oh, didemadaning kawontenan parapatan agung ing Pendapi Karang Kadempel. Ucape mangke samya tidhem samya menggalih babagan pangandikanipun Ora Semar Badrana ingkang pungkasan. Ucap sekawit ing mangke ketingal lalukipun para kawula wonten tengahing tidhem swasana ingkang miyos sangjaning para wadyabala sangjaning para kawula ing Karang Kadempel wantun minggah madaning Pendapi sinambi jejogetan lelembean sinambi gembelengan anenggih sinten to menika mboten sanenggih utusan saking negari Ngastina Pandhita ing Sukalima Sang Tapa Begawan Duru kadharaken dening Rekyana Patih Harya Sengkuni jejogetan susulan madaning Datulaya utawi Pendapi paduan Karang Kadempel akarya cingak kang samya mulat. Mendak alun tata trap silanira ngecamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta
jagone ora padha, tarung babone ora padha. Kok iki malah dadi kaya kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra susu nasibe Semar Badranaya. Ngawur. Lah apa? Krungu ra sing diomongke Bapak. Apa itu? Donge kelepaning samudra madu kok iki kelepaning samudra susu. Ayo mbok menawa ndhe warna beda kaya. Wis sak geleme Semar wae. Kok dadi kerawuan priyagung ah. Penemban Durna kalih Rekyana Patih Arya Sengkuni. Penemban Sarawa Paduka ingkang ngabdi pun Semar Badranaya ngaturaken pambagya raharja Nemban. Astaka swala-swanu bertapal sumaranti hamlah gamana kang kula bapret kantil buntuting selikur Semar. Ya. Sarawaku ning pedukan kang kadempel dina samengko iki. Kowe mbageke kowe ngaturake pambagya raharja kelawan Begawan Durna. Nggih, Penemban. Selamat tekaku ning pedukan kang kadempel ora manggih alangan swiji-wiji apa ayo kok. Sowanku kalih sing sambikala adoh saka Rubeda. Wah. Wis suwe aku ora tilik marang kanan karang kadempel aku iki dadi kanane dadi kaya ngene. Lah kepripun? Beda banget. Bentenipun menapa? Pendapamu iki lho. Walah dalah. Ngalahke pertapan Sukalima. Wah, kiwa tengen. Ngisor dhuwur ukir kabeh. Kayune jati kabeh. Tak teliti ora ana sing maoni siji-siji ya Semar. Jane enten maoni setunggal. Nggih. Nika sing cagak pojok wetan menika maoni. Wah, ya ning ora dadi apa. Nah, gantonge cagak sementara ning aku ngerti nek kowe kentekan dhuwit. Mergo wis entek tanggon-tanggon jati karo tanggung ukirke iki. Wah. Mula ora dadi ngapa. Kowe duwemu kabarmu wing maoni. Ya mung siji cagak pojok wetan kae. Ya aku ngerti. Kowe kentekan dana. Arep ngukirke, arep nggarapke, wah tadi gerglondongan kayu wutuh. Mboten dados menapa. Lho. Pojokan kidul kae apa? Pundi? Kae kaya tumpuan blabak. Niku bakal gayor gebyok. Gebyok. Nggih. Kayune saenten-enten kula maoni. Wah, lah kok ora ndang mbok garap? Danane Penemban. Dereng wonten Penemban. Kula dereng kober. Nek perkara dit men kula niku gampang. Perkara probiyane mengke gampang. Ning kula niku ming wektune. Wah, ya wis apik. Mbah, jobenmu kaya catur. Iki ukuran pira? Nggih pangestunipun menika swidak persegi. Wah, gedhe-gedhe. Nggih. Semene iki piyone kaya ngapa? Mboten sah mikir Penemban. Wah, ya. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya. Tak tampa kowe ngaturake bekti karo aku ora pangestune Begawan Durna tampanono. Nggih, kula pun dinggo jimat paripe, ndayana ing kasantosan. Dipun sketsaken anggenipun lenggah. Ya kaya wis ora kurang kepenak. Oh iki kursi kok atos kaya ngene. Beda karo kursi nang Ngastina. Wah, kursi nang Ngastina ki empuk kaya. Iki kok atos kaya ngene. Gambare sofa kaya ngene kok. Iki dintul-tul wae ora kena. Wah, jerone kebak tikuse mrek. Mula Semar kowe iki nek arep tuku barang, tuku furniture. Ngene iki kudu sing temata tenanan. Aja nganti kowe mengko kapusan. Nggih. Sing penting ngenggeling riyen. Kursi apa? Niku kursi ming sak enten-enten kula niku le pados Bagong teng pasar. Oh, lah mula cah iki gampang kapusan. Jero blabak. Kuwi jarene jero full spring bed.
regane sijine 9.50 tak tuku kabeh bareng tekan ngomah kok atos. Isine meng gombal tok. Malah sempake bareng. Neka-neka senane ora. Senenganmu kaya iki kula mergo kapusan mergo Bagong niku. Rekyana Patih Harya Sengkuni wilujeng pangestu Semar. Slamet tekaku ning Karang Kademel dina iki. Ora ana rubeda apa-apa. Nggih, bekti kula kunjuk. Ya. Tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, kula pundi nggo jimat paribeh dayanana ing kasantosan Rekyana Patih, dipun prayogakaken anggenipun lenggah wonten ing Karang Kadempel dinten sakmenika. Lunga urung ki nggih Kakang. Mbah. Oh, asem tenan kok. Diapusi karo penggirong. Tak apusi genting kok, awas kowe kok. Ya, ya. Ditenono wae, ngorap ngarep. Agek ulur dili. Senengane kok ora. Oh iya bener cing ning ngarep. Dole nala ganeng mbagekke karo Begawan Durna, Penemban Durna. Mugi tansah kalih sing sambi kala rawuhipun paduka wonten ing Karang Kademel menika. Oh iya nala gareng. Slamet tekaku. Ngaturna bekti karo aku. Nggih, bekti kula kunjuk. Pangestuku tampanana. Nggih, kula punika jimat. Rekyana Patih Harya Sengkuni wilujeng rawuhipun. Iya nala gareng slamet. Bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa pangestuku tampanana nala gareng. Nggih, kula punika jimat. Penemban Durna. Bekti kula kunjuk. Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, Rekyana Patih Harya Sengkuni bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, kula punika jimat. Gong. Bagekke. Gah. Lah ngomong iki priagung. Telek. Iki priagung ndok bosok. Lho. Ndok bosok. Sing putih meng surban roh ketune ning atine lethek mambu. Jijiki bosok mah gah bageke. Pilih marep rene wae. Wis sak gelemu ngono ora. Ning kok nek ana apa-apa sing temandang kowe. Siap. Rada rene sithik. Padu. Kowe kok ben sak gelem kumbange nyawang Durna. Rupane kaya manuk guwek, aluwung nyawang sinden. Lah iya. Wah. Oke ya, Tru. Oke. Ana sing saka kayangan barang. Oh, kayangan Bathara Guru. Astanipun sekawan. Wasanipun. Ana sing seragame beda dhewe. Ora masalah. Ora masalah. Sok gak tumbas. Genah iso. Ana sing gambare penggiro. Nek wis nglumpuk duitmu dhewe-dhewe. Ya. Nek wis nglumpuk kok duitmu dhewe-dhewe serane ora. Oh, pakok kowe ora gelem bagekke karo aku ora masalah. Aku tok sengit ora masalah. Oh, Semar, wonten timbalan Penemban. Oh, kowe aja kaget ya. Sowanku iki sepisan tilik marang karaharjanmu. Angka loro sowanku ora saka karepanku dhewe nanging sowanku iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Wigatosipun. Ya wigatine supaya aku prapta ning Karang Kadempel. Gandeng kahanan negara Ngastina. Wis ana telung candra iki kaya dene ketaman pegebluk. Oke, para kawula sing nungsang punyang numpuk bentus gudel bingung. Oke, sanggaring para kawula ing Karang Pradisan esuk lara sore ketiwasan. Sore lara esuk kapraloya. Wah, kuwi wis sumebar warata kedadiane Semar. Anak Prabu Duryudana wis ngrawuhake Brahmana 1000 suga tenake ora ana uga sing bisa nambah bebentuhan ning negara Ngastina. Bareng anak Prabu Duryudana manekung semedi malah dining sesameran raja malah bebantal bata bataku. Anu sing bener to Kang. Bebantal bata sarebat. Anak Prabu Duryudana pikantuk sasmita. Oh, ya kuwi bisa ning Waluya Nirmala Tumajati Jati Mahulya yen to negara Ngastina tinunggon. Ora ketamung telung kedaping peninggal wae Semar kudu prapta ning negara Ngastina. Sing wigati nambah bebuntuhan negara Ngastina, ngemong sanggaring para satukara sanggaring para kawula Ngastina. Wah, mula Semar waleh-waleh apa? Praptaku iki bakal mboyong karo kowe, mboyong karo sowanmu ning negara Ngastina. Ayo kowe gelem apa ora? Kowe kudu gelem tak boyong. Kowe njaluk apa wae nek kowe gelem sowan, kowe sagok.
Kowe sagus sewaning negara Ngastina. Oh, kowe bakal diparingi apa sing tak pengin dening anak Prabu Duryudana. Kowe njaluk derajat pangkat. Oh, mesti diparingi. Kowe ora mung dadi ponokawan, kowe ora mung dadi batur. Nek negara Ngastina minimale kowe dadi tumenggung. Nah. Omahmu sing kaya ngene iki. Kae kidul pendopo, kae omahmu kae ming gubuk. Oh, nek kowe to tinggal ning negara Ngastina kae besok dimbruke. Ditatekke omah tingkat 7. Nganggo lift. Nganggo kamar mandi barang. Oh, dadi kowe ora kangelan ngrekoso adu-adu saka omah menyang kali. Tur meneh kowe ora bakal ngregeti kali meneh nek omahmu dibangun. Ngono. Mergo nek omahmu dibangun, tanmu mengko diwenehi WC. Mula malah opo Semar, kowe njaluk apa wae mesti bakal tak turuti. Kae ana ing sanjabare pendopo. Wis tak gawake grobakan ya kuwi glondrong pengareng-areng peni-peni raja peni. Ayo, ya kuwi bot-bote aku kepengin boyong karo kowe, bot-bote anak Prabu Duryudana tresna karo kowe. Diboyong nang negara Ngastina. Supaya kowe gatekake karo para kawula Ngastina, karo para Satu Kurawa. Gelem apa ora? Gelem apa ora? Wangsulan, ayo wangsulan. Nuwun sewu nemban. Janjane kula niku ora blereng karo bondo donya. Sampeyan niku janjane mboten sah ngendika. Semar kowe njaluk apa tak turuti nek kowe gelem sowan ing Ngastina. Menika mboten perlu. Menika mboten satrepipun menawi dipun pisungsungaken kaliyan Semar Badranaya. Jalaran urip kula menika namung saderma nglampahi, namung saderma nglakoni. Sartanipun kula menika nedha narima ing Bandung. Kepepete kula ora madang 3 minggu mboten masalah. Sing penting urip kula awak kula sehat bagas waras penemban. Kepepete kula ora duwe omah apik. Kepepete kula ora numpak Fortuner ibaratipun. Mboten masalah. Sing penting jiwa raga kula menika sehat. Sing penting kula menika saged lulus anggen kula nglampahi pacoban wonten alam donya menika. Kula jansane niku mboten butuh kalih bondo donya sebab ginanipun menapa bandane tumpuk matumpa-tumpa sugih mblegedu paribasan seprapat jagat nggone Semar kabeh. Ning nek awake Semar ora sehat bagas waras muspra tanpa guna nemban. Mila nek jenengan ngiming-ngimingi kula nuwun sewu jenengan pengin boyong kula. Banjur jenengan bar boyong kula ajeng mangparingi bondo donya brana picis derajat pangkat. Menika mboten perlu penemban. Njur kowe njaluk apa? Apa njaluk? Suwengmu kuwi tak ganti nganggo suweng emas. 99 karat. Njaluk apa? Pitmu ontel. Apa kae njaluk tak dandani? Mboten sah. Watone sing glinding bane saged kula tumpahi men mboten masalah. Nek sing baku kowe gelem apa ora suwane Ngastina? Perkara le purun menika janjane kula purun mawon nek kula kedah sowan teng Ngastina. Ning nuwun sewu niki wektune kula sing mboten gadah nemban. Jalaran sanese kula nggadahi kewajiban kula kedah sowan teng Ngastina. Kula niki nggih mikir kahanane para kawula ing sakarang kadempel menika. Kula niki nggih mikir kahanane para kawula negara Ngastina sebab dinten menika kula kepengin bangun moralipun para kawula sak negara Ngamarta. Mendhahipun para kawula ing Karang Pradisar ingkang sampun boten dipun gatosaken dening para Pandhawa nemban. Durnaila panalinganira lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng perang Brontoyuda lole astagfirullah kok Semar kepiye Tripati ngomong mbuh. Wah, lole kadang blekuduk manyar-manyar ngono wae ya. Sak gelemu penting nesu.
Wah, Semar kowe iki ping karya mung ora gelem kok tata nganggo pawadan kowe nggawa jeneng-jeneng anak-anakku para Pandhawa. Mboten kok kula mboten purun niku mboten. Kula purun ning wektune kula dereng gadah. Njur kapan kowe iso sowan ing Ngastina? Nggih nek rampung kewajiban kula nggula wentah sanjaning para kawula karang kadempel miwah. Para kawula ing sak negari Ngamarta Mlemban. Mau ateges kowe ora gelem tak semayani. Kowe isih semaya wae, kowe arep tak boyong isih semaya wae. Ateges kowe padha karo Wangkot, kowe ora manut karo Begawan Dura. Mergo kowe ora ngilu Begawan Dura kuwi sapa? Begawan Dura kuwi sapa? Lah embuh. Takon Begawan Dura sapa? Amnesia apa piye uteke? Durna kuwi gurune para Pandhawa. Pandhawa kuwi sing momong Begawan Durna. Lah kok Pandhawa duwe gawe, kowe malah ngeboti Pandhawa, ora ngeboti gurune Pandhawa dhisik. Kowe iki wong-wong sing kepiye jansane? Mboten kok kateges ngaten penembaning sing kula ginakaken nika pernatanipun tiyang adil. Kula menika mboten mban jindhe, mban ciladan. Sing kula antebi luwih dhisik niku nggih kedah. Sing luwih dhisik sing kedah kula lampahi mboten kok nenek susulan job. Ngibaratipun kula njur nampa sing keri sing dhisik dumeh nyeremimi njur kula guwang ngoten niku senes watake Semar Badranaya. Mila panjenengan menawi kersa kula semayani nek rampung kewajiban kula anggen kula momong sartanipun kula dandani kahanane para kawula sak negara Amarta. Mboten sanjenengan boyong, mboten sanjenengan tumpakke jaran. Kula tak sowan dhewe teng negara Ngastina. Oh, Semar. Kowe mung karya omong ora gelem kok kowe Wangkot, kowe nganjel, kowe ora gelem tak boyong ning Ngastina. Dumeh Kurawa kudu mbok mong, dumeh kowe wegah momong anak Prabu Duryudana. Sing wis sewiyah-wiyah karo para Pandhawa. Wah, nek ngono aku ngruda paripeksa karo kowe. Monggo menawi badhe ngruda paripeksa kalih kula. Aku meksa karo kowe. Kula sumanjaken. Ning nuwun sewu tangeh lamun nek njenengan saged meksa kalih kula. Wah, sesongaran kowe ngasake kadigdayanmu. Nganti kowe ora gelem tak boyong ning negara Ngastina aja takon dosa. Wah, kowe ora gelem tak boyong ning negara Ngastina aku meksa karo kowe. Nah aku kowe ora gelem tak peksa kawula ing Karang Kadempel bumi angus Semar. Dinengke kok tetep meneng. Wah, jan. Bagong maju kipre Petruk. Adake ora. Sampeyan muni pripun? Wah, aku muni apa? Ora sah. Ora sah dadak selak, ora sah dadak Wangkot. Sampeyan mau ngelelek bapak. Bapak sampeyan elek-elek, bapak sampeyan peksa, mboten masalah. Niku urusane sampeyan kalih urusane bapak. Ning kata-katane sampeyan sing terakhir niku sing gawe tatu-atune Bagong. Sampeyan apa jenenge Pak? Nyenggrok kanan. Mbah aku ora weruh. Sampeyan ngubis-ubis. Ngubis-ubis ki apa? Sampeyan bebutrek banyu bening kanan Karang Kadempel. Nadan to nembe kandhek wonten ing pangucap ning sampeyan ngomong ora gelem tak boyong ning negara Ngastina Karang Kadempel tak Karang Abang. Karang Kadempel tak bumi angus sampeyan ora mawas apa piye nang kene ketua pemuda Karang Kadempel. Dumadrajat sampeyan pendhita Brahmana. Isa kula dadi pendhita. Sok nanggap lakone Bagong pendhita. Isa enten niku kula dadi pendhita merjang ilmu luhur. Lah kok sakan iki Karang Kadempel arep nggo jak-jakan karo cangkeme Begawan Durna. Wis cangkemmu kuwi, cangkemmu kuwi. Nyangkem kowe karo Begawan Durna. Tuaku karo sampean. Nadan to derajate sampean ki Brahmana. Nadan to kula niku mengkere.
urip kula miskin, ning kula ora ndek apa-apa. Padha wae. Ning kula niku janjane luwih tuwa timbang sampean. Aduh. Lho, kancane percil terus. Apa? Kodhok lho. Ku. Oh, iki ngurusin jaba ora senane ora. Kaya bagian Karang Kadempel. Iya. Nek ngono kowe wani karo Badruk, apamu sing tak wedeni? Wow, metu jaba. Ya. Metu jaba. Nek ngendi papane wong neter kadik dayan. Pendhita cupu. Manene metu jaba rawani gelut ning jero. Iki parepatan ora sapareke nek dienggo neter kadik dayan. Ayo, lenang, dolenang. Iya, siap. Ning mengke riyen. Nek sampean nganggo carane sampean sing ten ngarep mau sampean muni, nek Semar ora gelem sampean boyong, Semar ajeng sampean peksa. Nek sing sampean peksa Semar mboten masalah. Semar ajeng mang bondo, Semar ajeng mang belah mboten masalah. Nek sampean ngembet kahanane kawula sak Karang Kadempel. Karang Kadempel ki bumi Wutah Gedhe Bagong. Nek bumi Wutah Gedhe Bagong nggo jak-jakan wong kana-kana sing ora trima kula. Loro ati kula niku niki minangka sing dituwake nang Karang Kadempel kula niku duka. Al sampean muni kaya ngono. Heh. Duka ing gleleng wae aja ngremehke kowe. Gawe KTP tanpa ada tanda tangan duka ora bakal dadi kowe padake ora. Ngremehke ora. Andare ora. Kowe ya ora mangan ndok, ora mangan beras, ora mangan sego nek tanpa aku kowe. Ameh ora. Sampeyan jeng pripun? Nadyan to kula niki mengkere, urip kula mung teng Karang Pradisan. Nek kula niku urip modal nekat waton garan kula siji bener. Garan kula siji bener, loro kula nglabuhi kalih wong tuwa kula. Wong tuwa kula niku nek bener, nek kula teliti kok ndlalah kula glecah wong tuwa ora salah arep dienggo jak-jakan kula wajibe mbelani. Angka 3 kula mbelani bumi Wutah Gedhe kula, ora kok pamrih napa-napa. Sampeyan ngertos critane Kumbakarna. Nika buta, ning atine apik. Nika ora kok mbelani karo dosa muka ora kok mbelani karo kejahatan ngalengka ora. Ning kae mbelani karo bumi Wutah Gedhe sing wis kecilek gedheke dheweke. Muni ya, kowe. Muni ya. Ora iso menang mungsuh cangkeme lunyu kaya ngene iki. Muni ana sampean pendhita jare kondang monyor-monyor. Muni ya. Wah, menungso ora tataran bakok kowe wani karo Bekawadara. Ning atase derajatmu kowe mengkere ya ben ngeten nggih penemban. Kula nuwun sewu, derajat pangkat bondo donya sugih miskin kere sugih menika kabeh mung titipan. Menika kabeh mung sampiran. So nek ning alam kono ki ra ditakokke mobilmu Alphard pira, mobilmu Pajero pira, omahmu pira. Niku mboten ditakokke. Derajatmu apa, kowe pegawe apa, titelmu S apa, ora ditakokke. Sing bedake niku mung amal kalih perbuatan. Kula kalih sampean niku mung padha. Nek sampean niku dadi Brahmana, kula dadi kere. Kula kalih sampean niku padha-padha le menungsa. Sing bedake mung derajat pangkat amal perbuatan. Nek sampean tumindake ora pokra kaya ngono kok. Ngarep swarga ndak bisa. Nun sewu ora kok kula ngelek-elek kalih sampean. Mergo kula nggih nintringi kalih awak kula dhewe. Kula ngrendahke sampean ngaten iki. Kula nggih ngrendahke awak kula dhewe. Wah, ora kasakaken gurem tanpa guna. Metu njopane pancen kowe wani karo Bantul. Enteni njopo apa-apake kridamu Begawadara.
Sampung rampung. Gek Kang Saran yo. Guru gampange kaya ngono kuwi ora senana. Nek wis kaya ngene iki sing wani karo Durna sapa? Aku. Njur sing arep ngrampungi Petruk Gareng ku abrak apa? Lah kowe iki tumindak apa to? Wong sing nantang Durna kowe kok. Aku wis ngomong, aku meng MC. Arep aku dandan apa medhit sengkelit keris ning aku MC. Kula omong tok. Mengko sing temandang kanca-kanca pradangga miwah waranggana. Lho. Aku memiwiti. Dadi aku ki pelatih tidak ikut bermain. Wedhus ora. Truk. Sago ora ngundur ki Kurawa. Sago. Ah. Urung ora. Oh Petro wis sago kok sampean bapak kuwi malah ora setuju ora. Reng. Sago ora ngundur ki Kurawa. Ora. Lho. Mbok iya neh ora awakku kesel. Wah jan wis ora. Jak dolan bojone Petro, gah awakku ki remuk. Nek ora remuk biasane heeh dolan. Iya anu ora. Aku seneng amu kok kaya ngono ora. Kae mengko nek nganti gawe dak-dakaning pasulayan kareng kadempel sing nanggung kowe lho. Wis engko ditanggung anak-anakne, Pak. Tan samar pamoring sukma, sukma sinukmaya. Sinukmaya minahya ing ngasepi. Oh. Ucap kacarita gancang ing carita aneng nggih. Sak pengeripun Sang Tapa Bekandurna ketingal ugi malih alokipun para kawula. Matelaken bilih wonten ugi dayang ingkang sowan ngabiyantur marang ngersani Sang Semar Badranaya. Aneng nggih. Sang Raden Harya Sentyaki Sinopating Durwati nganti sanggaring para putra-putring Jodipati rebebeh-bebeh pindha sata meneraken kagiat kang samya mulat. Long-long ing driya mangu-mangu
mangungkung kanduhan rimang lerlena tanpa kanen yen tan tuluso amengku sang tiang utama nalendra muda Semar kowe iki ya gene to janjane. Ana matane ngantuk malah kerawan priyagung. Lah mula kuwi Bapak. Ana tetembukan aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangking bokong kencanane. Hus. Bokor, Bokor. Bokor iki apa? Mbuh. Malah bokor. Aja celemongan to Le. Iki tak mbagekke kok iki malah dadi sak pungkure Begawan Durna iki sing rawuh mrene Ndara Sentyaki karo putra-putra Jodipati. Wah. Seswaning Raka Mas Roni Awe. Kok ngono to? Putra Jodipati. Iki mesti ana si Sentrun barang ana. Jaga nah ana. Wah jan wis. Ndara Setyaki sak rawuh sing ngandika wilujeng Den Ndara Siwa Semarya. Kakang Semar Badranaya. Nggih. Slamet aku ora ana alangan suwiji apa. Suwanku Widodo. Kalis ing Sambikala ora ana alangan suwiji apa, Kakang. Nggih. Kemareng aku ngaturake basaku katura. Ampun ngaten lho, Den. Ampun ngowah-owahi adat. Jenengan niku bendara kula niki ming pamong. Wajibe kula sing nyembah kae sampean, Kakang Semar. Kula. Apa sak trepe yen ana dewa ngaturake sembah karo titah. Jalaran nadyan tata lair Kakang Semar kuwi pancen nuwun sewu derajate ngaceplik, derajate Punakawan. Nanging yen disawang tata batin Kakang Semar witan prabeda kaya pangeja wantahing Sang Hyang Ismaya. Mula aja wigih ringa-ringa. Sembahe Setyaki tampanana. Nggih, Den. Kula tampi dawah sami-sami. Nek alesane ngaten rak cetha to. Iya. Wilujeng to rawuh. Wis diomongi mau, lali wae. Apunten otak tuwa niku atus ngaten. Dipun prayogaken lenggahipun. Iya. Kaya wis ora kurang kepenak. Ndara Gatotkaca. Kula ngaturaken pambagya raharja Den Siwa Semarya. Siwa Semar ngaturake pambagya raharja karo Gatotkaca. Slamet sowanku ning Karang Kadempel dina iki wae. Ora aku ngaturake sembahku tampanen. Kula tampi dawah sami-sami. Yo. Dipun prayogaken anggenipun lenggah. Yo, kaya ora kurang prayoga. Ndara Antareja. Kula ngaturaken asung pasegan Monokrami Den. Yo, mo.
Aku go slamet tekaku ana ing Karang Kadempel dina iki wa. Aku ngaturake sembahku tanpa nono. Nggih kula tampi dawah sami-sami. Ya. Dipun prayogaken anggenipun lenggah. Ya, wis ora kurang prayoga. Niki Ndara Antasena. Kek. Wilujeng to Den rawipun. Slamet. Kek. Wonten timbalan. Iki mau sing nyindeni serpek lasem sapa? Mriku kula wau naminipun Anggi. Weh, Anggi nggih. Nggih. Cah ngendi? Kitra Pramana kok. Cah Kutha menika. Wo ngono. Nggih. Wis ndeyang urung? Wis ndeyang urung? Yang mana? Yang manamu ora. Tegese wis ndeyang ki wis duwe pujaan ing ati ngono. Mobile dereng mang tanglet piyambak. Waduh. Aku arep ngentro kaya ngene iki arep sapiku wedhusku pirang-pirang ning aku nek malu karo wong wedok iki wedi. Nek perkara gojeki aku seneng, gojeki wong wedok. Kok tak gojeki tak garapi. Wah, aku seneng. Ning nek kon tenanan ndek rasa wah, aku ora wani. Tembungno kek. Niku ora urusan sampean ale urusane mriko to. Waduh. Mongko putra Jodipati sing urung rabi ki meng aku. Apa ya arep selawase dadi blathek aku. Mula njaluk tulung. Mengke riyen iki dirembug riyen iki wigatose rawuh mriki niku janjane napa? Kakang Semar. Wonten timbalan Ndara. Urhananira pisan. Sowanku dilip marang karajanmu, kasantosanmu. Matur sembah nuwun. Ya. Tegang dadi angka loro wigatine. Sowanku ora saka diutus ning para Pandhawa. Sowanku uga ora diutus ning Koko Prabu Kresna. Nanging sowanku mergo pancen aku pikantuk sasmita saka para Jawata. Jroning aku nglampahi Nendra. Jroning aku nglakoni Nendra. Aku nyumena Kakang Semar Badranaya mangku Sanghyang Rembulan sing katon sumunar tejane nganti aku ora iso ndelok kanan kiwa tengen. Bareng tak takoni Kakang Semar jroning pasumenan ora paring dawuh sartane ora paring pangandikan sing cetha. Sasmita apa sartane Kakang Semar duweni gegayuhan apa? Mergo Setyaki wis nampa utawa sasmita iki Kakang Semar. Kagyat trisang kapirangu rinanggul kinempit-kempit dosang retnaning bawana. Jebul kok malah para bendara sampun tanggap Den. Ngaturke panuwun dene paduka sampun tanggap. Malah sak menika kula niku janjane mung nembe rasanan kok malah jenengan-jenengan sedaya pun pikantuk sasmita. Kakang Semar duweni gegayuhan apa? Kula niku mung kepengin bangun kahananipun, bangun kawontenanipun moralipun para kawula sak negara Ngamarta. Mandhapipun kawula wonten ing Karang Pradisan jalaran kawula ing Karang Kadempel menika sampun mawut kawontenanipun awit para Pandhawa nuwun sewu pun boten gatosaken kalih kawontenanipun para kawula. Para Pandhawa sing biasane pendak-pendak ora ketang telung dina pisan tilik teng Karang Pradisan. Niki pun suwe pun dangu kok para Pandhawa mboten gatekke mboten tilik marang kawontenanipun para kawula. Mila Den kula niki mung kepengin neder kalih ketrimaning urip kula. Kula niku janjane kepengin bangun miturute para kawula sak negara Ngamarta minggahipun miturutipun para Pandhawa. Napa Pandhawa isih kelingan karo kawula cilik sing dhisik ndama-ndama sing kedhisik ngemong karo para Pandhawa. Lah kok saniki pun dadi kok malah lali kalih sing ngemong kalih oyot-oyotipun sing ngemong para Pandhawa rumiyin.
Menika ajeng kula emutaken sarana kula ngawontenaken pembangunan menika Den. Setyake tinunggul gatanira kang tumandang. Setyaniku garwanira. Oh. Weladala Kakang Semar. Cetha luhur timun sing dadi kayuanmu. Kula niki sing penting niat kula kok, Den. Napa-napa niku dilandhesi kanthi niat ati. Kanthi niat ingkang ikhlas lahir batos nadyanto kados pundi rintanganipun. Nek pudrating Gusti bakal kelakon, mesti ya bakal kelakon. Ning kula nuwun sewu. Tiyang nek nggadahi gegayuhan, tiyang nek nggadahi pepinginan utawa duwe cita-cita menika mesti enten pacobanipun paribasanipun uwit saya gedhe saya dhuwur ora kok malah saya kepenak nggone urip ning mesti angine malasan saya gedhe anggenipun menerpa pohon menika lho mila Den gandeng menika kala wau sampun wonten pacobanipun pacobane opo Kakang Semar niki wau saderengipun jenengan rawuh mriki Begawan Durna kalih Pati Sengkuni nggih rawuh mriki. Sing wigatos karepe ajeng mboyong kula teng Ngastina ning kula mboten saged merga kula duweni kewajiban iki ning malah Begawan Durna meksa. Kalih Bagong ditantang Durna metu njaba sakniki malah mbebudhek banyu bening kahanan kareng kadempel Den. Sikra kang bala tuminggal perang campu samya medali Kakang Semar ora sah melu cawi-cawi ora sah melu-melu tumandang karya ngundurake para sata Kurawa cukup Setyaki lan anak-anak Pandhawa lancur-lancur Pandhawa Anggir Gatotkaca Anggir Antareja lan Anggir Antasena sing saguh ngundurke para sata Kurawa. Menapa menika estu? Iya, tenanan Kakang. Matur sembah nuwun. Menika aku njaluk tulung. Pripun? Gareng Petro arup Bagong kudu melu tumandang ngundurke para sata Kurawa. Niki wau ning pun kula kon ning Dewangkot ora gelem. Alesane awake remuk. Mongko dolan ngalor ngidul ngulon ngetan wirawiri wis senenge ora sebane kok kon tumandang ngabuhi utah getih padha ora gelem. Engko nek kanthi ora gelem tak kethakane siji-siji. Waduh. Mun sewu Pak kula kebelet. Minggat kono wah Pak aku migren ya. Petro kowe nek nganti lunga kowe semaya kowe kewalat. Oh iki ora sida. Nggih, kula sedia, kula siap mbantu kalih para bendara ngunduraken para sata Kurawa. Nek ora rasa suwe-suwe Kakang Semar, aku njaluk pamit dina iki ngundurake para sata Kurawa. Ngatos-atos Le Den, ampun kados lare alit. Surtiting ati-ati duga-duga digawa. Njaluk pamit Kakang Semar. Ngatos-atos.
Pripun, Bapak? Gandeng wis purna, kewajiban kabeh wis tak aturke ming kari nunggu keputusan saka pihak kelurahan. Iki malah ngopo Semar iki? Malahan sok sak geleme dhewe kari nunggu kepiye kabul kawusanane para bendoro anggone ngundurke para Satakrawa keparingipun Bapak. Para kamula karang kadempel padha bubarna sing padha seba aku arep manjing pagulingan. Merga iki mataku wis ora kena tak tahan tenanan gareng. Oh iki ngestaken dawuh Pak. Kepareng nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gadining parangkilan. Arsa Kelurahan Semar Budranaya kundur manjing telenging pagulingan kocaping mangke kelurah nala garing tandanging medal saking telenging parapatan bibaraken sangjaning para kamengking sami seba kocaping mangke tansah ketingal sesanti kamulyane. Your